Yuk, yuk. Terpanjang
Hey
Sing patesi Krohanata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak ku margut lampahe pinarung grapyak watangan gading ku melarnya bagi sora ing kumuro yo nalika semanten para wadya bala nyai kumpul kaya siyaga tata-tata lumaksana magita-gita tandya yo
Oh,
Yo. Samangta siaga Nyai Wadyabala Nyai Gumbala nalika semanten arsa siaga tata yo dosanya ampun bareng-bareng suarane. Angkat tangan semuanya. Angkat tangan semuanya. Bebarengan Nawiji Warok Putri Nyai Gumbala saka Sangkar Setiyami dadi siji bala. Siji bareng apa ora? Tobat. Ya.
Di barat gunung di barat gunung yo tengah raning jure kok maguru kongso tata kadya berulla wara pangri ing turang ngesti rakata ingkang Wajala layu Cobi Rawuh Nyai Kupala
kali karamu Nyai ngomong butuh-butuhmu iki Nyai Nyai Kumbolo Hô
Nyai Kumbolo. Sedaya para pamirsa kakung putri ingkang kinurmatan, lampahing sedya pagelaran Sanggar Seni Kyomika sampun paripurna. Atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dhumateng sedaya para warga, sedaya para sutresna budaya kepareng kawula nyuwun pamit sugeng pepanggihan wonten ing sanes wekdal wonten lepat nyuwun pangapunten akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wala haula wala quwata illa billahi aliyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana kaya dinanggung kejaba Gusti Allah ngambo aku Pinterku aja nganti kleru wong Gusti Allah sesembahanku tetanganku wong lipat waktu kanggo prasna sedulurku aja nganti keliru wong Gusti Allah sesembahanku ingkang langkung mung limang wektu kanggo mrasno mung serana nafsu hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim Yo. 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 Kotor. Kula suwun kotor nyai. Monggo kotor nyai. Sampun titiwan sinipun. Nganti kula suwun kotor. Iya. Iya. Ya sigra purnaning karya usiaka atanake sedya mugi Gusti tansah riris arga palwa nuting ranku dresi karsaning sumbening anut riris niring ingsun marang Gusti roning kamal minah Sepiro ing undi sidat temaing
narmata sajroning akuling Sanggar Seni Kiyomi ngaturaken agung ing samudra pangkang sami awit sedaya panjenenganipun para pamirsa durung pandonga mugi-mugi selamat sing nanggap selamat sing ditanggap selamat sing nonton tanggapan selamat kang padha mirsani pagaraning ing wengi iki nuwun matur nuwun rahayu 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 dereng sami kala